Iki nek kelakon tenan nek ora golek ndok bebek ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedabikan. Yen bojoku modar ning omah mbok meh. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu apa? Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep ngapa kowe rantak-rantak aku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan engko. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu.